Lintang. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang Mas Iki aku nyolong kuwi ya, Willy. Dek Lintang, Nduk Lintang, Mbak Lintang, Dek Lintang. Dek Lintang. Dek ya, Dek. Nggih. Gimana Mas Willy kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik tenan pora. Tenan. Mah ala Mas yo denge nek huru hara ya Mas ya. Huru hara. Iya. Neng sosmed ya? Iya. Ya. Gimana Mas? Aman toh tapi ya? Aman, penting lah diparani nek aman. Iya, harus sabar ya Mas ya. Aman. Jenenge netizen ki ya. Iya, namanya netizen ya Mas ya. Jenenge netizen ki ya wis ngono kuwi. Ora Apa sak lagi? kepo, ora sak Apa kepo. lagi? Ya ketinggalan berita kabeh ya Mas. Berita Ya. ora sak ditutup, ora sak ditutup. Ora duwe HP piye to jane iki? Wong ndi lho ya? Lah, Mas Yogi. Jumeneng iki kudu. Jumeneng? Heeh. Lah Oke. piye di streaming kok mau sampe lungguh monggo seperti cok. Duduk. Wah, suwira manggung bareng ya. Dalam? Suwira manggung bareng. Iya. Ah. Udah lama. Yang terakhir itu di mana Mas? Nah, nanti. Di rumahnya jenengan. Nah, Iya. suwe wis Suwe ya Mas ya. Agustus tahun wingi kaya. Iya, padahal kita dulu ya sesanggar ya Mas ya. Nah, iya. Satu sanggar, Satu latihan sanggar. ya bareng-bareng Latihan sama bareng. temen-temen ya toh Mas. Iya. Biyen TA bareng ya sampean ya ngindeni. Iya ta? Iya, TA, pas TA-nya. Kok TA toh? Apa? Apa toh, Mas? Rakerin. Oh iya toh. Loh, Lali loh Mas. rakerin gak wis Sudah suwe. lama, iya. Wah, sampean tuh cepet men gede iki to. Iya, modot loh Mas, ngene iki piye to jane? Aku kelingan ki biyen petuk sampean manggung ki ning Ning Blitar. Ning Blitar. Oh, pas nderekne nderekne Swargine iki Seno. almarhum Nah, Pak iya. Seno. Oke, padahal dulu kita pas ngano ya Mas. Kita kan juga penggemar beratnya Nah, almarhum Bapak. Iya. Pas kuwi panjenengan nyusul di mana Mas itu? penataran. Penataran. Aku sing nggih klambi abang kan ya Mas ya. Fotomu jek. Ijel tuh mami. Lah, wis. Masih fotonya. Saiki wis gede. Iya. Wis suwe ra petuk ya ngono kuwi. Gak apa-apa ya Mas, semangat buat kita ya Mas Iya, ya. semangatmu jenenge. Ya namanya netizen. Budaya. Oh, Nah, budaya Saiki kan- cinta melestarikan saiki budaya. kan zamane wis sosial media. Sosial media. Dadi ki seniman kuwi lek ora dolanan sosmed ki yo nggo apa kan iki yo kena nggo dokumentasi, kena Iya. nggo apa ya sharing-sharing karo seniman Sharing-sharing. liyane. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya toh, Mas ya. Wah, netizen ki wis ora kena di anu kok. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kawula matur sembah nuwun sanget nggih Mas Dalang ya Mas. Nggih. Walaupun hujan-hujan ya Hujan, Mas, iki tapi lek bakule ora mergo sampai- enek sampean. Kira mungkin bakal rame. Iki mesti rame mergo gara-gara sampean. Alhamdulillah. Iki kira-kira kok netizen lho iki. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem teman-teman WMC juga Mas. Nggih, Jauh-jauh loh wah, dari jauh-jauh saking Bojonegoro. Bojonegoro. Luar biasa. Om Karno Wis terima kesel kasih. Bengkuyung ya. Om Juki Ayah Ran terima kasih. Oh dari Cepu juga ya Oh, Mas, iya, dari Cepu. saka Cepu. Jauh. Lan sedayanipun ingkang boten saged kula sebutaken setunggal mboko setunggal. Wah, iya. Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Gus Buwono Nggih, nggih, Gus Mas. Bono. Sudah memberi ajang tempat memberi Ya, kesempatan. tanpa beliaunya ya kita nggak bisa ketemu di sini Iya, loh. matur sembah nuwun sangat Gus Buwono. Gus jenengan mboten ketinggal to, Gus? Waduh soalnya. Sugeng dalu Gus. Gus Buwono. Ah, Menawi nggih. panjenengan badhe mau naik apa gimana Mas? Boleh ya Loh, Mas? lah monggo. Biasa. Oh mboten. Menawi badhe matur oh mboten. Wis Ah, diwakili Mbak Lita bae.
Penggemarmu wis do nunggu sama nembang, ngarepe nembang apa? Nggih. Biasanya campur sari lek kata aku biasanya duetnya kan apa kayak? Lestari. Nah, lek nek kita ra iso. Dalam Nek kene kan ra iso lek duet kuwi. Oh iya. Duet nopo? Duet nopo lo Mas? Layang live streaming juga banyak loh Mas. Nah, oke. Terima kasih semua ya Mas-mas YouTuber. Jangan lupa di subscribe satu persatu channelnya. Nggih. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Iya toh Mas. Ya wis, sampean matur suwun kek. Oh iya ada Mas Arya, Mas Dalang juga. Iya, Mas Arya. Selamat Sugeng rawuh Mas Arya dan Bapak Ayah Seno. Pak Dalang, dua-dua Dalang ya Mas. Keluarga seniman kok. Keluarga Pak Dalang, seniman. anak Dalang, Ibu Tauyah juga. Ibu Sinden. Pesinden kondang. Nggih niki gimana Mas Willy? Wah, duet. Duet. Wah, niki Enggak, gandeng Lek, duet mboten. malah huru hara malih lho Mas. Iya toh. Niki gandeng mboten wonten anune campur sari niki kula mboten wonten duet. Oh. Nggih. Apa duet sama Adik Mirza? Ah, iki karo Ayo. Adik iki yo. Lek nembang suarane apik lho. Duet sama Adik Mirza, sini Adik Mirza. Langgam mau napa pripun? Langgam. Yo janjare kegedean ngene iki piye lek masang ki mau ya. Sing masang aku ngelokne aku. Oh, masa? Bagus, Deng. Piye to? Nggih, sugeng dalu Mas Willy. Yes, dalu wah, Dewi Mirza kok sampean begini wani mayang lho. Wah, jan hebat. Nggih, nderek Oh, belajar. ya wis apik. Garek ditikat nih meneh ya. Nggih, Ini ya aku yuk nggih. jik belajar jane. Nggih. Ya, aku juga belajar. Wah, ngapusi kayak Wah, wis tenang, kondi dia. Ya, semoga Adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Amin. Seperti siapa? Adik itu suka ngefans sama dalang siapa? Almarhum Kisena Nugroho. Almarhum di Sina Nugroho. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, pancen Aku nu melu panjenengane ndredeg lho Mas Nggih. mau. panjenengane Swargi Kesina kuwi anu apa ya? Dadi motivasi kagem Motivasi. anak-anak muda. Ya, betul sekali Nek Mas. ora ono panjenengane ya bocah nom-noming ora enek sing tertarik karo Nah. wayang. Nah, kuwi hebate Bener. Pak Seno. Ya, alhamdulillah luar biasa. Semoga sukses ya Dek Mirza dan Mas Ya. Willy juga. Amin. Semoga semakin lancar, Amin. Amin. semakin laris ya toh. Amin. Wih, Mirza amin amin tok. Ya, nyanyi Nah, nyanyi napa? lagunya, tembangnya. Itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Mm. Oh, nggih. Ayo. Tutaran minggu. Damel bawa lah njaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ngono. Yang pakai musik belum ada. Oh iya, musiknya belum ada. Ya, Ini Mas Yogi kon keyboard coba. keyboard goib. Damel bawa apa mboten ini? Adik Hah? Mirza. Di Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, Nggih. agem bawa. Monggo. Berarti Ngagem bawa mawon Mas Nggih, Willy. monggo. pelok Pangkur. nang Cakadi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora gelo Sapa sing ora gelo kuwi lho. Wah, iki Kaget lho, moget. Mas. Iya to jane ora Kurang tak- ajar. Kabeh kaget Guyon. iki. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo. nggonku nunggu Ayo jongget-geti lho. srengenge nganti
Lah apa dimlorong wong Ayo ditali. sing digoceli tutuk kuwi. Piye to jane? Lah piye? Ya masa tak warai. Masa aku sing gocekne. Yen kepada mesti tak jiwa pimu. Kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki Lah apa ya to? malah dilaki kepiye to? Wes swaleh Mas. Oh. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Lali janjine semono gelagatmu kang nyupri ya sampun langgam ya lanjut langgamnya ya Mas. Nggih. Apa arep ora sisik? Jalan Apa arep ora sisik ora lanjut iki? Enggak. dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengeng kene aku nunggu Ayo adik Mirza. Janjane kowe ning ngendi Okay.
Mirsa Dadi. Yo. Awas, awas. Hati-hati loh, kok jelengok ya. Ya, luar biasa. Terima kasih adik Mirsa ya. Pangestunipun. Bu. Masa lali kan. Lah. Nggih, kersane saged pitepangan malih mengke supados para pamirsa nika ngertos asma panjenengan. Ngoten. Nggih, cekaos kemawon. Nggih. Nderek pitepangan jeneng kula Nunuk Thoyah Lestari. Oh. Bu Nunuk. Nggih, Bu Nunuk apa Bu Tawiyah? Nunuk Thoyah Lestari. Biasanipun Dalem anu nyebate pripun? Bu Tawiyah napa Bu Nunuk? Bu Nunuk nanging boten damel lho nggih. Wah, aja ngono ah. Lah nggih. Bu Tawiyah Cekap Bu kemawon Nunuk nggih. ngaten nggih. Nah, Bu Tawiyah mawon Asli, biasanipun. lho, asli jeneng kula menika Nunuk Thoyah Lestari. Oh, ngaten. Aslinipun nggih. Nggih. Wah, asmane sae nggih. Badhe nyekar napa, Bu? Menika demenanipun Eyang Mualif Nata Buwana Oh, menika nggih. biasane napa niku? Disepati serampat. Oh, serapat monggo. Sepati, Niki Cok. demenanipun Eyang Mualif Nata Buwana. Nggih. Bapak Saya sepuh, saya jojis gitu. Loh, tasnya eksis ya? Neng nggih, tasih eksis. Nggih. Wah niku lek kersa mbeksa kala Allah anu aturi ngremong sekalian masakane. Lho napa mboten sanjang. Wah. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, Dimas. ujung dalu. Ya. Pripun kabare? Alhamdulillah. Pripun Bu kabaripun? Alhamdulillah niki sami sehat. Alhamdulillah. Lo nggih sehat, kantonge sangu sing mboten sehat. Sami mawon niki nggih. Nggih. Nggih Mas Yogi. Niki nganu ditulung agumne nggih. Nggih, napa? Tembange Sri Uning. Oh nggih, sing katokan. Ya penak-penakan ngene lho. Rok. Yo.
to. Leren linggih. Mana yang dalam? Leren nggih linggih. Loh, leren kalungga ya ora no, Mas. Lah pripun? Leren dilunggomber semulaine. Oh, dan kok kinten lek leren terus turu. Terusnan wirat moya. Eta ning sanadyan wakasira Si sampun. Pun matur mbah nyuwun. Nggih sami-sami. Nggih. Niki saderengipun wonten pamundutan nyuwun lagon pepeling. Nah, nika gandeng Buta Wiyah sampun lajeng sampingipun. Monggo. Monggo pepeling, Bu. Oh,
Itu perintah agama Nyeri konon Indonya mong sedela Sakalan tawakan Asra sing kuasa Yen terpikir Besok bunga sumarga dipun pinangkani punika pepeling. Nggih. Kalau wau kesupen Bu kula dereng pitepangan kalih jenengan. Nggih, dipun tepangaken nami kula Buwara. Buwara. Nggih, Oh. saking Betet. Saking betet. Iki jenenge nyapa iki? Jane kok geger dhewe. Mbak aku tak melu rono aku. Nggih. Bu pinten? Buwara. Buwara nggih. Kalau wau kan nembah ini kan kur ta Bu. Kan dereng setunggal-setunggal. Oh, ngaten. Nggih. Lah takon Nggih. anu kok niki kur napa piyambak yu? Kula anu hauri kur. Nggih, langgam mawon nggih. Langgam-langgam pun napa Bu? Angenteni. Napa? Angenteni. Angenteni. Lah sing ditenggani sinten lho Bu? Sapa sing gelem? Iki sinten sing murah napa? Rena sasayakan rasa karo sarasane ngati ngate sumanding sehmu Rina Napa Pak Ki? Kopine kirang. Yen wis rina enggal ratri kang mong sliramu
ngenteni. Nggih ta? Lah mikir aja dilesek to, Bu. Nggih. Ora to, aku mau teko tak kira lek dalang iki bule. Loh, bulet niki, Bu. Kaya bule. Ah, mboten. Kula bule saking ngancar. Nggih. Nggih, matur mbah nuwun nggih, Bu. Nggih, sami-sami. Nggih. Lajeng mbake sampinge. Ani Nggih, suwun dalu. nggih sugeng dalu. Paling asma sinten, Mbak? Kula Rizka. Rizka. Nggih. Mbak Rizka. Nggih. Pripun? Kepara Nyekarta apa, Mbak? Jeneng kula Oh, mawon. jeneng kula. Nggih. Jeneng kula. Suaramu elek melu-melu. Nggih, badhe jumeneng napa lenggah mawon, Mbak? Mbah riyen mawon. Lenggah mawon. Jumeneng nggih mboten napa-napa lho. Nah, niki kan nggih dipirsani piatun kata. Betul. Nggih mawon, Kak. Guyu dhewe. Oh, ngangge bawa Mbah Hadi. sampun. Sampun. Niki jumeneng napa mboten? Lah monggo, jumeneng nggih monggo nika mumpung dilah. Nandang susah sapa
Nggih, matur nuwun. Nggih ngoten niku lek tembang larene kudu ngadeg lek niki. Semono uga lintang iki wah. Iki bintange beriki lho, Nduk.